Taman Nasional Baluran njaga lestarine alam Indonesia dadi tanggung jawabe kabeh warga negara Indonesia, yaiku kabeh masyarakat lan pamarentah. Salah sawijine kementerian kang kejiban njaga lan ngupakara lestarine alam Indonesia yaiku Kementerian Kehutanan lan Lingkungan Hidup. Salah sijine kanthi netepake Taman Nasional. Taman Nasional yaiku cagar alam utawa hutan lindung sing dilindhungi undang-undang kanggo njaga lestarine ekosistem sing asli yaiku alame tandurane lan kewan-kewane. Taman Nasional Baluran kuwi salah sijine cagar alam utawa hutan lindung sing wis ditetepake déning pamarentah. Ekosistem sing asli ing Taman Nasional Baluran awujudé padang savana, alas mangrove, alas tropis, pesisir, rawa lan pegunungan. Ana 444 jenis tanduran, 155 manuk lan 26 mamalia. Mamalia sing paling misuwur yaiku banteng. Rini lan Bima wis nate diajak bapak ibune dalan menyang Taman Nasional Baluran. Bocah loro seneng atine ana Taman Nasional Baluran amarga bisa langsung ngrasakake lan nonton endahe alame tandurane lan kewan-kewane sing wis langka. Rini lan Bima seneng banget bisa weruh wujude banteng. Mulai kepengin kaya Rini lan Bima, enggal nggawe rencana prayunan semester iki saperlu dolan menyang Taman Nasional Baluran. Ing kono saliyane dolan-dolan uga bisa neliti lan sinau ngenani maneka warnane ekosistem. Regane tiket kanggo mlebu keitung murah. Papane gampang diparani amarga manggone ana ing sapinggire dalan gedhe Surabaya Banyuwangi kilometer 18 Arjasa Situbondo. Taman Baluran mapane ing Desa Sumberwaru Kecamatan Banyuputih Kabupaten Situbondo.